tutup benda uga tutur rupa tane yen bondo kena ning laut yen to bagus luntur ing benjeng lamun wus palakrama paugrane pun atutup kuping tutup netra hati tak tutupe dhewe nek ana. Lah piye? Lah jare tok kuping tutup netra. Lah aku yo gak iso tanganku sing tak nyekel mik yo ngono. Ya Allah. Sabarkanlah hati hambamu ini ya Allah. Padahal aku mau bareng demo apa mbuh ning yuri ana. Ambo. Piye? Eh? Piye? Layak asin-asin piye ngono rasane. Hati loro manunggal diadiosa biji bebrayan gongsi nadyo untuk pengantin berdua kita kirimin satu lagu Dadi Ati. Sumangga.